Alhamdulillah Cen. Karo masak aku ki ngenes banget. Lah piye Kang Gareng? Lah ora tau mayang-mayang pisan genteni dalange. Oh. Ora apa-apa kan Pak Dalang menika nembe wawancara. Sapa ngerti awak dhewe diboyong ana ing Jepang nggih, Bu. Wah. Ana ing Jepang kono ya mula diwawancara sik. Nembang Kang Gareng. Nembang. Ya. Ayo nembang apa? Ning nang monggo. Ngang. Nggo ngundang metune Bagong. Wah, ngundang Bagong ki ngundang apa iki? Sore-sore Oke. padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan. Rame-rame Wah, jan bayang temenanan iki kok. sawah kok ngawe-awe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja padha asale saka tela iku tandane apa Alah betul. asale saka tela yen ra padha atine rada gelo aja ngono mas aja ngono yo Dangdut yo. Wah, asik temenanan. Oh, slow. Sore-sore Padang bulan. ayo Hei, ya. padha dolanan rene-rene bebarengan Bebarengan. rame gocekan kae rambulane Buka. yen disawang kok ngawe-awe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja padha sore-sore asale saka tela Iku tambane insto. asale saka tela ati rada gelo aja ngono mas aja ngono kakek janji mas aku mengko Hae. Jan bayang temenanan. Temenanan. Mora terus alhamdulillah to kowe. Oh iya. Alhamdulillah inggih ing dalu punika saged kalampahan malih nglampahi ringgit Purwakanti 3 kelir. Oh. Kita ngono kok. Sitok. Maksudnya iki 3 apa ya? 3 jagat. apa? Sitok kok telu. 3 jagatan. Oh. Nah, karena aku senengane biasane 3 Nah, aku sitok wae ora rampung-rampung. Alah mbok kaya biasane mak dhewe nek wong 3 ngono kae lho. Sitok wae suwe dhewe ngene. Sitok wae enten-entenan wis urung kowe ngono kok. Apa lagi? Sitok wae go rebutan. Inggih, saderenge suka parisuka ngaturaken panuwun dhateng tuan rumah Bu Agnes ugi. Mas Gading, Mas Gadang, nggih.
Pak De Bima, Pak De Bayu. Pak De Bayu. Om wis ru, kru syuting. Nah. Pokoke kabeh wae ora iso disebutke siji mbaka siji ya Kang Gareng Kang Petruk. Iya, wis nyengkuyung wak dhewe nggone nglampahi setaune pawenang Iki ki ujube apa ta jane iki ngene iki? Iki jane ya karo setauning pawenang. Nyetaun. Wah, Nyetaun berarti wisan. Nyetaun, Jing. Cara biyen aku ngetengi wong ku wis dadi bayi ya. Wah, Wis setahun e. wis setahun. setahun. Besok terus nyewu. Wah. Ning Meninggal nek kuwi aku. ngene sak Piye, Kang Petruk? Suka parisuka ayo padha kintun donga rumiyin dhateng swargi Kisena Nugraha ugi wau wonten pawartos lelayu dalang senior dalang sepuh saking Temanggung Maestro Gagra Kedun nggih Ki Legawa Cipta Karsana kapundhut kersaning Gusti. Monggo dedonga kawiwitan. Cekap. Amin. Kang Petruk. Ayo ngene iki wisan. Iki aku mau dianu Truk. Anu apa? Ana chat saka Bu Agnes. Nggih. Wong iki ujube utawa acarane bengi iki kok diadakke kepyakan ya. Dasare kepyakan kaping 15. 15. Kaping 15. Rolas kok 15. Setahun kok rolas. Rolas setahun ya. Wah lah wong kok senenge karo. Senengane Aku kok senengane ibu. nambahi kok. Terus iki ana utawa mengeti ulang tahun pawenang ingkang kaping setunggal. Tepuk tangan. Mas. Wah, Jan. Main. Ora krasa ya Kang Petruk ya. Wah, ora Ora krasa. krasa. Ngerti-ngerti kok wis Setahun. setahun. Uga syukuran, Kang. Syukuran nyukuri luluse pedalangan karawitan SMKI Yogyakarta. Lan muga-muga sing padha neruske ning jenjang luwih dhuwur utawa neruske ngampus muga-muga ketrima kabeh ya Kang Petruk ya. Amin. Muga-muga sing isih ngoyak jalur mandiri sesuk ketampa kabeh Kang Petruk Kang Gareng. Amin. Amin. Aku wis nyicil ayem. Wis ketompo Wis kowe? ketompo aku. Oh iya. Oh iya. Rumah sakule ku garap iki tak awur kabeh kok ketampa. Bahasan sing tenanan malah ora ketara. Oh ya. Aku ya wis nyicil buder kok mergo urung lulus-lulus. Kowe rasa mikir sik. Aja lulus sik. Iki uga karawuhan sedulur saking Jepang Mas Petruk. Walah dalah. Saka Japanese idolaku iki. Japanese. Kimochi. Nganu. Arigato gozaimasu. Kok idolaku Jepang ki Mas anu Gareng. Idolaku Pokoke barang. anggere buka apa-apa ki. Wah, nek ora Jepang aku. ora. Heeh. Nek ora Jepang ora cenan. Maksudnya ki drama Jepang. Iki kerawuhan Kenjiro Tsuda. Tepuk tangan. Mila niki wau Mas Gading Pawukir mandhap riyen mergi Mantap. wawancara. Sapa ngerti pawenang iso Diboyong. diboyong. Iso ditangkap ning Jepang apa ora do kademen sesuk ning kono. Ning ya kudu do dicencang bocah-bocah mah do klithian tengan. Nah iya kuwi. Mesti do goleki sing ngono-ngono kuwi mau. Mesti goleki Ayo ya perilaku nih. Goleki dom sumuruping banyu ki mau. Wis jan baju barat kabeh kok. Wong-wong. Pokoke matur sembah nuwun. Apa ya lek nek Mas ki apa lah karang aku ora iso bahasa Jepang kok ya. Mas. Mas Kenjiro. Sudah niki matur sembah nuwun sampun kepareng rawuh wonten ing dalem tunggul pawenang mriki. Ayo Kang Petruk, gek omongan iki wis tak aturke. Ayo Kang Gareng nggih omongan. Nah, Iki aku ya wis ngaturke. Ayo Ngapa ayo ki? Ngapa ayo? misungsung. Ah iki Mas Kenjiro iki kudune gegendingan tetembangan sing kepenak-kepenak. Nah, Aku disogoki wong saka mburi iki sapa ya iki ya? ya.
Piyayi manca ki nek karo budaya Jawa jan wis wah kedianan tenan. Mula kalau mangsa Mbok anu menawi ngersake lagu Mas anu Gadang. Mas Kenjiro. Ya ora mudeng kok. Oh. Ya ora ngerti ya lagune wong kene ya. Mudeng iki lagu Doraemon nek wong kono iki. Baling bambu ngono. Kowe agane komplit Mas. Gareng Mas Petro Wah, komplit. iki komplit malah keporo ya Turah. Nganggo keris barang yoga Wah, ya nggo wong barang kok. Wah. Gandeng spesial anniversary pemenang yang ke-1. Mula tak sewake kabeh. Wah, kowe iki sing nyewa. Oh, lha piye udono. Kabeh do bagus isih enom-enom. Bagus. Beda karo yagaku dhuwur. Ora jak ngene kuwi wis ngantuk-antuk. Sing genter. Ya, ora wani. Ya mene kuwi wis minggat. Wis minggat, tak genteni sedela kula gentenane, Pak. Sirna Marga Mlayu. Oh, nggih niki aja lali kowe Mas Petro. Piye? Ugi kerawuhan dalang kondang. Nah, Dalang maestro pepunden kula, idola kula. nggih. Pak Jumbo saking Magelang tepuk tangan. Mangke Sinten niku? Sinten? Nganu kok Pak Jumbo niku. Ora kenal to kowe? Wah, Nggih, Pak Jumbo ki wong putrane Mayang kok mah nonton Mayang ning kene ya. Wah, ya kuwi gumonku ya kuwi. Tenan. Elek apa ya le mayang ya? Putrane Mayang ki mbah le Mayang nanti ora ngerti aku. Kok malah nu iso lak dhewe iki. Tenan. Wah, Wah, jan. sajake iki wis sengit delok anake terus delok rene. Lah iya wis. Bosen kita. Bosen. Wah, wong tuwa kok. Heeh to? Wih. Heeh to, Truk? Ora. Ya karo idep-idep nunggoni ya mau kuwi ya tak WA, Pak. Nek ra nunggoni mending gelut ro aku wae apa piye ya. Oh lah. Padha karo bapakku Wah. saiki ki ora menyang ngapusi aku. Jare arep menyang arep nyewa bis 3. Nggawa mbayang penonton bapakmu. Ora. Kenek to wong iki. Oh, kenek. Nyambi kenek bapakku ki nek ora payu ngejop kenek. Ngecor bataku barang. Anu, ayo iki mau di Bapak Jumbo supados minggah wonten pepanggungan. Nggih. Mbok menawi wonten sak klimah, rong klimah. 1 kata, 2 kata untuk semangat penyemangat utawa kangge penyemangat kanca-kanca pawenang supaya padha solid, padha rukun. Heeh to Kang Petro. Nggih, leres, monggo. Monggo di Duduk. srepeke Mas Oteng. Pelayan kiteng. Duduk. Matur nuwun sugeng dalu Mas Bagong, Mas Gareng. Kula Sugeng dalu, Tak Pak. mboten ngomong-ngomong kalih pitruke mawon, Pak. Mboten sah. Ayo ora Mengke malah curhat. Menika ora omong ya lho, Pak. namung ngetingalaken pangraos kula kemawon. Sangat terharu kalian kegiatan dalu menika. Nderek Mangayu Bagya anggenipun ulang tahun pawenang. Anak-anak kula sedaya ketingal cancut gumergut. Mugi-mugi kanthi guyub rukun lan gumergutipun anak-anak pawenang saged nyembuh kabudayan menika saya ngrembaka. Amin. Saya ngrembaka, saya sae. Lan kula pitados bilih pawenang kanthi tansah rukun solid seperti ini terus berlatih terus kula pitados sesuk niki calon gegunungane kesenian wonten Ngayogyakarta. Amin ya Allah. Lan ugi selamat kagem Mas Gading panjenengan ing kala mbiyen menipun gadang-gadang kalian Rama dalah Ibu panjenengan wis kagungan pusaka sing ampuh. Rukune kanca-kanca niki manunggali kanca-kanca niki mugi-mugi saged membawa Mas Gading, mengantarkan Mas Gading ke
jenjang yang lebih tinggi, syukur bagi iso ngungkuli Kang Rama menika pandonga kula. Amin. Lan ugi matur nuwun dumateng Bu Agnes sak kulawarga, Mas Bayu, Mas Bimo ing tansah mboten jeleh anggenipun kula wentah lari-lari nyumanggaaken lari-lari menawi wonten ingkang nakal monggo pun selentik, monggo pun gitik, tujuanipun supados daya menika tumuju dhateng kesaenan. Siap, Pak. Gadang, Mas sapa Bagong iki? Truk. Mas Bimo. Nah, Mas Bimo. Dani barang menika nggih. Kok ora nggo Mas wae ya. Sing ora emas ndasmu kuwi. Modar ora kena ndas. Entuk ndas urung-urung. Nggih niki ya pancen gegadangane wong tuwa kaya ngoten niku. Sing paling pokok panjenengan cara formal panjenengan antuk pelajaran teng sekolahan kudu ngecake apa dawuhing guru. Ning nek panjenengan ngecake wonten Jawi, jenengan ya kudune sing stidi, ningali dalang sapa-sapa boleh. Mesti ana sing apik, mesti ana Allah ning mesti ana apike. Lah niki mang cuplik sik apik mawon. Kaya kata niku sing paling pokok. Dadi muga-muga panjenengan do iso dadi penerusi sesepuh-sesepuh. Kados namung mekaten ingkang saged kula aturaken semangat untuk anak-anak kula pawenang. Mugi tansah ngrembaka lestari kangge sak lami-laminipun. Amin. Matur nuwun, matur nuwun. Amangen Pak ampun mandhap rumiyin. Dados pundi? Mboten kitang Nyawer kok. bawa napa ngoten. Wah. Kula niku remen sanget kalih swantenipun panjenengan lho Pak. Wah, Prek. Kula prat-prat kepiye to? kula niku isin nek nyuwara ana anak kula niku isin. Lah ya apik aku kok ya. Ah coba duet. Bapak anak duet. Nyuwara napa nggih? Kenembang ngoten. Nggih, Nggih, bawa napa ngoten kula tak Pak. bawa dandang gula mawon mangke kajenge anak-anak waranggana menika sik nerusake. Nggih, Pak. Monggo mangke apa arep teruske nyidam sari, napa arep teruske napa monggo nyumanggaaken. Nggih. Piwun tiningane pelok cah bagus. Waduh gleleng. Sing gelir niki kok bagus ya ora. Tunggu. Nah niki. Anak kula lanang. Sing apik lho. Pamintaku nimasita asih atot runtot tansah reruntungan ing sarina sawah ngine datan kinggang sarambot lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas netepi wajib situasi praya Tepuk tangan Mbak Jumbo Seswanto. matur nuwun monggo Mas Bagong Mas Gareng Nggih, sembah nuwun, Pak. kalian Nak Petruk Nggih,
Mbah nuwun. Badhe pun lajengaken langgam menapa waranggana monggo panjenengan sing miji kula tak mandhap. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Jumbo sampun pareng gabung minggah wonten ing pepanggungan kalih kanca-kanca pawenang. Ki sapa Mas Dani sing ditunjuk? Apa wis? Kula tak nyuwun Mbak Lala. Langgame bajutke nyidam sari mawon. Mas. Nyamleng banget tak tinggal turu sik. Wah iki iramane langsung gawe rama loro. Oh. Umpama ndek ketok entang tok ndek. Lah iya, monggo. Ayo. Nyamleng temenanan. Monggo wis krungu suarane Mbak Laras iki. Kepiye, Cek? Pokoke wis krungu suarane Mbak Laras. Aja usarane mamah ki jan. Wah, Pret. calon mantune. Ora mantu-mantunan. Oh ya wis, ya wis. Sekolah dhisik. Hah? Oh. Camaba wis calon mahasiswa baru. Wih. Ayah. Kepiye Kang Gareng? Sembah nuwun Mbak Laras. Nyamleng to. Wah, jan masuk. Wah, dasare sing gender. Wah, kowe uga saka Temanggung. Saking Temanggung, Mas. Produk-produk wong lor iki wah. Wah, Temonjo kabeh. ora lanang ora wedok ya Kang Wah. Gareng. Kang Petruk ya. Iya. Ora lanang ora wedok, ora miring. Wis jan pokoke sak apa-apane iki iso di. Aja lali. Apa? Wong pawenang ki duwe bintang tamu paten. Wah, Wah iya. dikaryake, Dikayake wong iki pokoke dicancake. dipentaske. Ora diunggahke gendeng ora marem wong. Ora marem. Ayo disepoti. Nenononono ni. Yo, iki gondo kenci yo.
Walah kepiye? Ah wis telat medune ngono. Wis telat bali meneh. Telat. Sida ora. Sida. Sida udu. Ayo rasa mecicil ngono kuwi. Sengit aku nek rocah megelang iki. Wah, aku ya cah Magelang lho. Lah mau kepiye? Sing siji iki Arep kok kepiye? Ana bapakku lho kepiye? Wah, sengit terus apa kowe? Ayo. Ro iki kok. Oh, Cah kok le pinter. Oh. pinter wae wong di sekolahke kok ora pinter. Sing dalu Mas Resa. Kang dalu Mas Bimo. Pripun kabare sae napa awon? Alhamdulillah setengah-setengah. Sae Kok- napa sae? Kowe ngangkatke jenazah Mas. Sae kabare. Sae Mas alhamdulillah. Alhamdulillah iki rada pilek nika nggih jenengan nggih. Pun mari sakniki. Pun diombeni obat. Obat napa? Ultra flu. Nek ngrene obat abit. Ah iya. Niki kula kadawan apa Mas? Ayo arep ngopo kono jungkir walik ning kono ya ora apa-apa. Ngetak kowe piye? Iki ana sing njaluk fragmen lho kowe iki. Nah, Fragmen. Fragmen karo Mbak Mega. oh. Engko kowe gandrung to, mlayu mubeng sedayu. Heeh. Ora sendalan. Ora sendalan, ora katokan. Yo. Bar kuwi gelut ro kowe. Ya ora nesu ngono kok Arep terus. piye kok? Wong rupane ket mau prengat-prengut kaya api-apika. Lah rapi kok. Ojo nesu-nesu sa. Aja nesu-nesu. Fragmen apa iki, Gong? Kon Piye, ngopo? Kang Gareng? Fragmen apa? Wis rasa fragmen. Fragmen pokoke. Sumindak ngedawani wektu. Ulun Fragmen dawa. dawa. Dawa ki malah Ayo, penak men. kok. Pokoke saru wae aku wong iku. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Iki pokoke nderek remen tasyakuran Nggih. pawenan sing kaping setunggal Kaping tahun setunggal, Mas. sing 12 bulan sing awal tahun kemarin Mas Gading pertama bulan Mei tanggal 31 sampai sekarang pokoknya keren banget kuwi wis. Wajar. Dalang-dalang keren dari Yogyakarta. Ah iya. Wah ya. Yo, Nderek temen. diunggahke Mbak Mega anu Kang Petruk yo. Yo. Waduh, Iki, Pak. dimungsuhke Mega aku. Wah. Mungsuh Mega pokoke kowe. Waduh. Oh lah, aku ki nunggu sepot ya, di sepot. Ora disepoti. Kur cerak, Sepote urung nemu nek pancinge aku duwe. kur cerak kene kok dadak disepot. Nah, aku kan suka yang Sepot kok mancing piye kuwi? Ah nek spot wong golek mancing. sepot kae mesti anak mancing to. Wah, iya gawe anu mancing kok nang ndi-ndi. Ah iya mula ya ngono kuwi. Rai sekolah ya mancing. Nggih. Fragmen. Ramen apa niki? Mas Fragmen Galang? apa Roro Jonggrang apa-apa ngono lho. Sing apik iki sing gandrung sing gandrung si Mega. Nah, Wah, iya. Resane dadi oh sing gandrung Resa berarti. Ora, aku bagus soalnya. Kowe kuwi Heeh. bagus. Ning omah duwe kaca pengilon ora kowe? Lah akeh. Tak sili ora duwe. Nyo. Iki lho Mas, bagus tenan kaya irus ngene kok ya. Lah to. Apa sing gandrung Mbak Resa Mega ya? ki Ah sing gandrung halus. Resa iki Mas pokoke Mas. Sing gandrung Resa. Cai, ha? Oh, sing gandrung Mas Resa. Mas Resa. Berarti Joko Joko. Bandeng. Joko Budo nek koyo aku. Joko Slewah. Joko. Wis tetembangan mawon. Walah. Ora mah aku. Mah aku sithik wae to. Sithik wae to, ayo to. Ojo ah. Ayo to. Nembang wae ya, Mbak ya. Nggih, manut Mbak aku wong ki loro manutan apa? Halo. Mas, Mas. Fragmen mawon nggih, Mbak. Mbak manut ro aku kok. Oh, iki duh. Ayo to Roro Jonggrang. Ayo. Ayo. Dadi Ayo kowe kuwi Joko Sik Bandeng. dinganu sik, toto ki sik. Nuwun kaya Romi Arsa. Ketoprak kelampahan dening Ki Resa. Tokoh Joko Bandung dipik dangole Ki Resa. Tokoh Roro Jonggrang dipun peragakaken dening Mbak Megalodon. Lan Oh, Mega. dipun iringi kanthi wiyaga karawitan nyangga dosa. Dadi dosane dalange disangga pengrawit. Musuh monggo midhangetaken. Yo, omongan. Omongan. Ini Mas Roro juga. Wah. Oh, eh, oh. Eh, oh. Oh, eh, oh. Piye, Kak?
Yo, waktune omongan. Yo. Yo. Nimas Roro Jonggrang. Oeo. Piye Kakang? Oeo. Ayo, saiki omongan tenan kono, omongan. De. Yo, sing tenan, serius. Darius yo. Jonggrang. Apa? Wis cek nesu. Nesu. Ora kena nesu. Ora entuk nesu wong dagelan kok nesu ora payu. Jonggrang. Jonggrang. Piye Kakang? Wis ora dung-dung Mas, wis. Ayo mudhun. Wes ayo mudhun. Lah, lho. Wis gelem wae ya, kayak wis. Ora pokoke kudu disedo, Wis, sedo. sing tenan. Ayo. Tenan ayo saiki Tenan saiki tenan aku dadi penonton ning kene. Penonton Nimas Roro Jonggrang. Yo, Jonggrang. Ya aku dadi sapa Roro Jonggrang? Bandung. kowe Bandung. Bandung Jawa Barat. Bandung Lautan Api. Wah iya. Wis rasa keken ngomong gek ora? Nimas Roro Jonggrang. Piye Kakang? Wah, kok ngono kok Kakang, mangone kacang. Ngono kok Kakang. Rene omong. Ora usah gagas penonton iki. Wah, wong Jangan di hiraukan proranmu kok. penonton, ya toh. Nek Iya wong ndeloki kendele alok nek. Pemain kok ora Pemain profesional. ora profesional. Nah, ngono lho. Fokus karo pertunjukan. Nah. Yo. Pet ya aku ngarep. Rungokno. Yo. Nimas Roro Jonggrang. Piye Kakang ket mau nimas-nimes wae lho. Lah ngeri Nimas kok tak-tok kok doen. Wah. Nimas Roro Jonggrang. Wis 50 lho di Mas Jonggrang iki. Nimas. Kok ganti jeji mating di Lamsari apa-apa. Jeji mating tiram sari. Roro Jonggrang. Piye Kakang? Kowe saka ngendi? Menek nakoni ya sing apikne lho, wis saka ngendi ha ya saka lungguh kene. Oh lah ya cetha. Iya. Nek ceritane rak kowe iki ngopo-ngopo ngono lho. Ya, Aku saka goleki wong bagus-bagus ki lho Kakang. kowe rasa goleki tekan kono-kono Roro Jonggrang. Lah piye? Ning cerakmu wis ana. Endi? Lho. Apa kowe ora weruh gedene semen iki? Oh, kuwi Sik diarani nganu kuwi. Diarani katarak kuwi Jonggrang kuwi mesti. Kowe ngelokke aku katarak. Heeh. Kowe rumangsa ya syukur. Ora bahas katarak, bapakku katarak lho. Lah Wis diganti saringgan wingi. Mane dioperasi nek katarak. Wong ndelok omong wae. Terus kowe kok nanggepi wong gila. Rasa gatekke wong kono-kono. Bakune ning kene iki mung ana aku karo sliramu. Wah, Kaya ya ya. ayo. Aku kuwi duwe pepinginan. Apa kuwi Kang? Apa kowe ora krasa Roro Jonggrang? Ora. Urung diapa-apake. Urung diapa-apake kok krasa nalarine iki. Apa kowe ora krasa? Ora krasa. Ora. Kok krasa? Piye kok ora krasa kuwi? Waduh. Aku kuwi duwe pepinginan Nimas Roro Jonggrang. Napa niku? Aku kuwi pengen sesandingan karo wujuding. Wujuding. Buta apa piye? Wujuding kajiman. Roro Jonggrang ki ayune ora umum kok wujuding. Lah kowe iki do menengo. Lah sing ngetoprake sapa? Penonton iki ya berhak mengkritik. Ngeriting ning gomik kuwi. Lumrah iki. Serone ra elok-eloke. Ayo gek lanjut ora Oprake kalah. ora cerewet bae gek. Ya cerewet wae ketoprak ya Ganti ketoprak. lakone gelon ro telu iki yo. Iya. Wah, keparat. Ya ora ngono lumrah iki. Ya lagi ini, gandrung. lagi iki ana dagelan kok wani nantang dalang iki. Hmm. Wah, neng jaba ngono wah. Wah, ngopo? Ora apa-apa Yo lanjut. Yo. Action. Aku kuwi pengen sesandingan marang Siliramu ngono lho. wadon. Wong wadon. Iya. Sapa kuwi Kang? Apa kowe dadak takon? Ya takon to. Ya takon. Ana juga Bandung kok. Iki
piye to iki? Joko Bandung iki piye to? Apa kuwi Joko Bandung? Joko Slewah iki ora Joko. Mbok yo kowe iki kudune tanggap karo pengendikaku iki mau. Disauri mik. Disauri mik. Lah kowe iki nyaurono kok disauri mik. Wah lah iki Rara Jonggrange ya rada Rada budek. Kowe aja guyang-guyu. Aku nek nyawang kowe guyu, aduh. Rasane atiku, aduh. Nimas Rara Jongrang. Bingung rasane atiku anggonku arep ngomongke, ngaturke tresnaku marang sliramu, Rara Jongrang. Seneng aku. Iya. Velocity sik. Ana ketoprak kok Velocity. ya. Iki tenanan e. Iya tenan. Kono wis mikir golek ukara sing wedok ngomong Velocity. Velo Rara Jonggrange modern. Rara Jongrang kok gaane TikTokan. Apik iki rong gandrung terus robawa. Heeh, ayo bawa yo. Wis rasah Bu. Ya wis. Ya bawa. Tresna kuwi ora digambarke apa-apa. Bakune tresna Aku gelem karo sampean tapi ana syaratnya, Mas. apa aja angel-angel mergo jaman saiki kuwi apa-apa tinggal. Pajero siji, Civic Turbo siji, terus omah, terus Kowe pengen kuwi? Waduh. Kowe nek arep njaluk sing penting menungso ra doyan tak turuti. menungso ra doyan ki apa? Lah wong ketoprak kok njaluk mobil. Ora, aku njaluk Candi Sewu, Mas. Waduh. Kowe nyuwun apa? Sewengi kudu dadi. Waduh. Iki abot kudu tak lakoni. Kowe njaluk Candi Sewu. Iya. Ora kaya nek Bandung Bondowoso. Aja mung Candi Sewu. Candi 20.000 tak lakoni. Nek nggo tresnaku karo kowe. Kowe njaluk Candi Sewu. Candi Sewu, Mas. Sewengi kudu dadi. Sewengi Yen kudu nganti dadi. kelakon kowe bakal nampa tresnaku kok. Yen Iya. nganti kelakon aku mbangun Candi Sewu kowe nampa tresnaku. Iya, Kakang. Tenan. Heeh. Sius. Sius. Kowe ora ngerti Bandung Bondowoso. Saos ki apa kuwi? Kudu saos. Apa? Serius. Oh, serius. Heeh. Yo, yen kowe pancen njaluk Candi Sewu cacahe, tak lakon. Bandung Bondowoso kuwi wong sekti. Yo ngetokke ngelmu. Yo. Ucap kacarita. Kei kecap kei mrica. Bandung Bondowoso nalika semanten sigra manggil Jim untuk membuat candi Berjumlah 1.000. berjumlah 1000. Aja kesuwen. Dadi Candi Sewu. Yuk. Roro Iki Jongrang. wis esuk, iki wis esuk. Wis esuk diitung wis candine. gagak Rahino. Hitungnya sandine Nah. kudu genep 1.000, 1.000. ora oleh utang. Sawangku. Yen Tak nganti hitung. ra genep mesti genep. Tak hitungnya sik. Piye to kuwi? 1, 2, 3, 9. Pokoke jero terus Oh songo-songo. ya, maksudnya di skip to kuwi. Cacah saiki lah nek ndelok YouTube di skip ngono. Oh iya. Kowe kuwi tak senengi ning kok hitung-hitungan kok ra iso. Waduh. Lah kan iso aku memilih pria baik. Alah. Lah yo aku to. Kok pede tenan to? Pede men to kowe. Kaya bagus-bagus wong rupa karo sendal ra ono bedane. Aduh. Iki Kok tak hitung nih.
Detuk. Siji, loro, telu, papat, lima. Sawangan hitungan. Skip. Sanga. Kuwi Isih wis kurang sanga. siji. Oh. Isih Lemu kurang. ngitung kuwi kepiye? Di skip lho. Di skip. Rumangsaku anggonku gawe bangun candi. Kuwi wis genep 1000 kok. Dadi kurang siji kuwi kepiye? Dihitung meneh coba dihitung. Coba Sampeyan dihitung, sing ngitung Sa. kok nek aku sing ngitung kok dikira aku curang. Siji. Hitung. Tak wangi ngutungke apa piye? Hitung no. Cukup bantu kok. Hitungno. Oh. Waduh, Oh. Waduh. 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 Lah ngitungin di skip ya An. Candine pancen kurang siji. Ora mungkin Kowe lek tetep ngucape arep 1000 kok. nampan nampa tresnaku marang sliramu apa ora? Aku wis banget tresno karo kowe Rara Jonggrang. Aku emah. Aku wis gaweke candi kanggo sliramu mung kurang siji. Kok kowe kebangetan ora nampa tresnaku? Aku emah Mas, aku pintar memilih Modal. pria yang baik untuk Modal. menemaniku. Syukur. Sengit aku. Kowe kudu nampa tresnaku. Emah Mas, emah. Modal. Kowe moh nampa tresnaku. Aku ki tresno tenan karo kowe. Emah Mas. Emah Mas. Kok tegel temen. Bangun candi semono kae nggo proposal barang, golek semen, golek tukang, golek wong. Ora gampang tak kandhani. Wingi tak takoki wonge jare mbok utang kok. Ayo. Lah kuwi rasa tok rembug. Ora ana Bandung Iki kabeh iki kanggo tresnaku. Meno. Tresnaku marang kowe Rara Jonggrang. Lah kok nek nganti kowe aku ora nampa tresnaku. Kuwi demit sing melu bangun kuwi. Emah Mas, aku emah. Kowe emoh tenan. Emah. Candi sing tak bangun kae ana 999 kowe gemang. Gemang Mas, gemang. Kur kurang siji wae gemang kowe. Gemang Mas. Kacang. Kuwi membuktikan nek cintamu tidak. Bakso. Apa ta ki? Ono bakul kacang tuku sik aku. Kacang. Tuku sik. Tak tuku sik Rene, kacang. Rene. Kacangnya Mas, Kacang kacang. karo mangan sik. Ngerebuk karo mangan. Oh iya aku yo ngelih rung madang aku mau. Ora ana Bandung Bondowoso kok. Ana. Ayo ge didadekke kek nyanyi kok suwen. Oh yo. Yen pancen kowe ora nampa karo tresnaku. Kacang, Candi sing semono kae. Kowe tak dadekke gelepe Rara Jonggrang. Nah, sampe. Wis dadi candi to ora iso gerak, ora iso ngapa-ngapa. Rampung. Ah wis meneng wae wis dadi Oh, candi. demoki apa-apane bebas. Waduh, Kacang. abot sing kudu tak lakoni. Kacang. Gedang. Kuwi mumpung dadi watu lah. Kuwi mok kapak-kapake bebas. Kopi. Lah Lho ana bakul. Ya aku ki yo ngerti lho. Mbok yo dituku sik kuwi Oh, bakul tok. bakul iki lho. Abot Kuwi ki dadi watu ora omong. Ya, lali. watu kok pecicilan. Lali. Raimu. Kok kaya ngene sing kudu tak sandang. Duh dewa. Malah curhat. Aku tresno karo wong siji. Neng kok kaya mengkene kang dadi lelakone. Ah. Yo, Terus ninggal katresnan. Ya. pancen wis kaya mengkene Kudune lelakone. ora jonggrang. Tak trimo. Golek wong wedok liyane nyanyi ninggal katresnan yo lah. Yo. Weh. Nah, Ha ayo. ayo. Yo Nggo ninggal. nambani lara ning atiku. Bangun candi 90. Aduh. Kayak nanggap anyu Kok penyanyi. penonton kok demok sikile pengetoprak. Penonton ki bebas. Iki bakule kacang sisan ora iki? Sisan. Ngomong ha? sisan Bakul kuwi. kacang sisan. Ayo, ayo. Bakul Kene. kacang. Apa Nembang kulit kene. kat? Ha, Ora kepazan nih Pateng. nembang. Kepazan Arep nembang ora? apa? Biasane lintangan Duet. semara kuwi. Gelem to, duet. Duet gelem to, Mas? Duet. Mboten saged basa Jawa, Mas. Wow. Lah bahasane sane apa, Mas? Wis padha wong Jepang kok. Oh, Jepang. Basa Indonesia saged, Mas. Jajar pangkalan. Lho. Saged. Wis pokoke nembang rombak lala. Wis Purbawasa tak pasrahke. Ding. Basa Indonesiane berhenti apa? Stop. Apa? Apa? Basa Indonesiane apa? Berhenti. Lagi apa kuwi? Apa ayo? Basa Indonesia. Apa mik? Apa mik? Stop kuwi lho. Stop lak berhenti to iki. Nah, ning nggonmu apa? Jeda. Ya ora iso. Nek ning nggonku kiri.
Kok iso kiri? Lah kene nek nunggang angkot kae kiri-kiri juk mandek. Duar. Berhasil. Biar tenan iki. Berhasil. Ya. Tak kei dalan berhasil. Ayo ninggal katresnan Ya Mas isih Reza. payu kuwi. Isih gayeng ngono kok. Ya Mat Wis Jon. nembangmu ya lah. Sik, Nembang wong loro duet. aku lagi seneng-senenge mayang ya tak medun. Kowe ora usah lungguh. Dadi pajangan, derek joget. Joget kowe. Aku kesel bangun candi semono akeh tak kandhani. Bawa. Wah wis ora. Pasrahke Mbak Waranggono sing ayu-ayu. Ayo. Yo, Mbak Laras, Mbak Mega. Langsung terang tung tung. Ayo Mas Bayu Kapres. Monggo. Nggih, matur suwun. Matur sembah nuwun. Menika wonten requestan menapa Kang Gareng? Langsung wae ya ben cekat-cekat. Heeh. Iki ana WA. Wah, saka sapa? Nderek nyimak via live streaming. Keparenga kula nyuwun serampat dipun jogeti dening Ki Kobar Sutriswanto. Menapa Ki Dimas Brian. Ah, mugi grup keluarga Ageng Pawenang tansah winengku karaharjan miring sampikala. Amin. Matur nuwun. Saking kula Sutopo Becak. Sampun iki. Wis mulai apa Bang? Wah niki enten nek mboten Mas Sutris nggih Mas Dimas Brian. Apa gepeng wae ya? Apa dikati gepeng? Takon nyakil kok. Oh, Ayo. Dikati Mas Gepeng. ayo Peng. Ayo dikati Mas Gepeng. Wis ayo. Meneh kok. Leyake metu. Ayo terus ke. Terus. Pokoknya kudu goyang nek urung rampung.
Wes mesake tenan iki. Wis kembara blas. Wes minggat. Asik kok ngarapi gepeng. Asik oh, seneng banget aku nek garapi kepeng. Wes mulai ke mau. Wis mulai. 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 Ayo karang wong sing Arep syuting pocong. syuting. Takoni syuting dadi apa, Peng? Dadi pocong. Sambat karo aku iki. Syuting seprono-seprene kok urung metu ya duwite. Tiwas wis diwedhaki nganti putih kok. Jane ora wedhakan ki wis do wedi kabeh kok. Piye iki Kang Gareng Kang Petruk? Lah ya wis entek ta wis ora ana request. Ora ana lagu sitok. Penutupan. Penutupane wis garapi gepeng mau wis. Wis apik banget lho kuwi penutupane kuwi. Ayo wis nek ngono. Ya gek doseba. Mengingat jam sudah pukul 23.50. Nah wis. Tunjung udu ta? Udu. Ora. Arep apa? Manut wae, playonan wae. Wes lumrahe srengenge ngulon per nae Durung teko
Den Ndara kula Ndara Permadi sampun kula tembangke ular kambang idep-idep kalian nenggo dawuhipun paduka Den Ndara Permadi kaki wis ndak antepi anggonku maringi lan mbiyantu sedyaning para Pandhawa antuk papan kang kepenak kanthi babat alas wana marta kaki ndak jaluk samengko saisa muga maringi dalan kanggo para Pandhawa kaki inggih Ndara monggo Ndara dipun kawiti kanthi niat ingkang sae lan tansah meminta marang Sang Hyang Agung supados tansah kalising sambikala nggeni lumampah ngangsalaken papan ingkang prayogi kagem para Pandhawa Ndara. Semareka den prayekna semuriris eka balik titioni kandayani trisunde winayang jati dimen ora kesuwen kaki Semar kantinen sak anak-anakmu kanggo nderekke lakuku kaki.
Ya salah, Panekoten. Anglera bawane ingkang sinong ati gawe kelar nararyambak srusutira pamong sang mang rampak soyonggong koro kita umangsa oh latala iki ana satya bagus cahyane Den kowe sapa lan darbi sedya apa mapan ana ing wana marta kene Den iki ana wujuding buta cat katon catura apa kowe bangsaning jim oh la dalah wasis iki iya pancen aku sing tunggu alam kajiman kene. Kowe sapa, Den? Takon marang aku. Raden Permadi. Raden Permadi. Iya, dasar kepara nyata. Kowe sapa? Weh, ya. Yen kowe takon karo aku. Aku Wilawuk. Wilawuk iya dasar kepurayata. Duwe sedya apa kowe mapan ana ing alas kene Den? Anggonku mapan ana ing alas kene. Ora ana liya kejaba amung bantu marang Kakang Mas Bratasena. Anggone bakal mbabati alas iki kanggo kamuktening para kadang Pandhawa. Jebul kowe tunggale satriya kae kang gawe rusak ana ing alam kajimatan ya ana ing alam utawa ana ing praja Indraprastha. Wah, kena pringgake becik bali ya, Den. Isih iman karo bagusmu. Yen kena tak pringgake becik kowe bali aja ganggu gawe ana ing alas kene utawa ana ing alam kajiman kene. Kena mbacut ora kena ya mbacut. Wah. Oh nekat bocah iki. Yen pancen ora gelem minggat saka ngarepan ora gelem bali saka kene. Aku untapke nyawamu, Den. Ojo endo. Ayo.
iso nglawan kowe. Oh. Mandek. Semareka den prayitna Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.